Koyo Prabowo Prake Kraton sampun kelampahan untamake kelapan kula salam oh wis entuk kemenangan leres nanging senajan entuk pinuwit aku itu kemenangan durung marem rasane kan lajeng amun durung mokop kepiye Prabu dipuksu mangkapan iki sumingkir sawetara mati sopanan berondol waduke atos kabeh ana ing kraton Salm. Apa wis rampung kewajibanmu ya? Kang Mas Prabu. Saderengipun nipun garwa matur dhateng panjenengan. Langkung prayogi kula ngaturaken bukti dhateng panjenengan bareng. Ingsun tampa pangestuning sira kang wajib nampa. Sanget kangen kula nampi dadosaken teguhing manah kula Kang Mas Prabu. Iya. Menawi ngenani babagan panjenengan nyuwun pirsa nggih kula nggulung para putri. Utawi putri kekalih menika sedaya kala wau sampun sami wasis. Saupami panjenengan dalem badhe titip pirsa, kula keten boten badhe mesti pamirat. Tenan o. Badhe mesti kemawon dim napa kula nate goro. Yen ngono ingsun keparengke lenggah kang prayoga. Kistaken dawuh panjenengan bareng. Darupati. Dawuh katindahan Rama. Wis melu sowan. Pangestuning Rama tanpa nono Darupati. Sanget anggen kula nampi dadosaken jimat kusang loro. Kewajibanmu kepiye? Kepareng matur nggih Rama. Daya jujuban kula menika boten wonten ingkang wirta. Nah, Nggih lah boten kuwi piye Darusari? Nama menika sarta sakuripun kang Pangestuning Rama tanpa nono ya bahaya. sanget anggen kula nampi. Iya, nak ngomong sing banter ora apa. Mendho sakentara ya. Kakang Patih Dipayudha paring pangandika sak sampunipun tapa lenggah wonten ing kraton Salm. Apa becik swani kula ana ing kraton Salm pisan? Swan kula kalis ing Sanggala. Namun kemawon becik kula kados ingsun tampa pangestuning Marwadi tampan. Sanget anggen lemudi piwaraken buing kayuan. Sambi kepiye Kakang Dipayudha? Pangestunipun Kraton Salmi kalebran segara maju. Kalau dasih sami alok ayem tentrem gemah lipah roh jinawi. Ngenani pembangunan menika kantor tunton pik negari ing Kraton Salmi. Yen ngono padha bukti padha setya turu senajan to ingsun wis yuswa menika leres ini lho Kakang. Pancen iki uwal saka ngenani kaprajan. Mung besok aku bakal wisuda Pangeran Pati calon ratu ana ing Kraton Salmi. Ora liya mung putraku Pangeran Danu Kusuma. Lah sadurunge ndak dadekne ratu kang supaya ngangklang jagat ana ing Kraton Salmi cekno najan ana dereng para sareng ngene menika ingkang putra ingkang rumengsel pinangka ratu ing Kraton Salmi pancen nanging dadak
lan ibune kados pundi Raman? wis sakentara suwe anggone putramu ngangkang ana ing negara Salem. Nanging nganti tekan saiki kok durung kula ingkang suwani Romo, kula ingkang suwani. Timbalan seruan kaya mati kota dan nyake romo lan ibu mewah kadang saklor ana wigatya ora papunten salembi kerawan tamu sapa ngerti tamu saking Wonosegoro ingkang nami Prabu Polo karepe opo Prabu piyambakipun badhe jongke kawibawan salembi. Raton Salmi wis lakon tak ceki nanging senajan to kaya ngono kadang gondolan kowe niki kula sikolo semono semedi mulai wangsit kang wentean aku kudu ngelokake siji Salmi loro Raton Penging Pirak Lekan kuwi ora usah dadak kesuwen yen pancen kaya ngono Raton Penging piyu ana bakal Pasewakan
ing soyo-soyo dadi kang sira wis ndarbeni pepasen Gusti Kakang. Napa malih kula Kang Mas? Kabagyan munggahipun kula saged sandingan kawan panjenengan. Aja tanasa sing kepiye wae Jajeng. Kang sira tansah lagu marepun Kakang rumangsa badhe mulya. Aku semangat. Ki mboten dados kuciwaning batas jenengan Kang Mas. Arakantu putraku sing mijil apa ae bakal ndak. Senajan wanita, senajan priya. Nanging panggahipun Kakang besok lahir sekolah Jabar kudu mijil priya Jajeng. Mijil priya lan pawestri menika putra panjenengan dalah kula Kang. Lekan nono pranta yang kulo tembung kang kerasan kemawon. Nyatranipun pun wonten buktine niki lho taline katresnan panjenengan. Apa iki anakku asli Jajeng? Lho, ketikanipun kok kados ngaten. Menika kites panjenengan. Aman.
jagal mboten wonten kami ingkang saged ngandhongi raos batas kula mungkin jawi Nopo ingkang tumanduk kalih Wong wanci lan pati kang saged disahke kami. Yen koyo ngono, aku sumatur sumpah Tuhan sumpah bisa manusia kehanan oleh katon. Yo ingkang ngandhut Sinuwun mulai persuasi. Lebih saking katon Salembi. Kadreng panjenengan wonten ing kraton penting menapa tindak langkah menapa wonten gatos. Pangapuntenipun sinuwun sawan kula wonten ing dalem kapan penting menalika sengkut aduk parikuran kula nyuwun pangapunten Boten dados boyo kula. sinuwun Prabu saestenipun kula badhe atur ngenani kraton ing Salembi Kraton Salembi. dari Wonten menapa jatosipun paman? atur muringa sinuwun ari kalenggan punika kraton Salembi bedah Pripun? Biak, amuk, Suraboto, Prabu Damarmoyo. Rungokke iki swarane Prabu Kupala saka Wonosobo. Yen pancen kowe menungsa sing siaduk blekutu, ayo metu njaba. Iki adepana Prabu Kupala. Bakal tahu cuti. Surya kaya cedak sore supe.
Ora pantes. Kalamun peperangan dibacutake. Sesuk hari peteng surya. Tambah koi papan ke kalamun. Sopo esurat pakai papan ke dari kabeh bokal. Aku miopo sing dadi kadal. Lamun to sesuk hari peteng surya. Kowe ora temu paling papan ke. Tak anggap kowe kalah. Apa saja papan kau? Nah, jauh tolong sangka. Apa kurang ngotelake marang kurang Jepang sing isih urut suring bongkar. Nanging kabeh mau bebayan untuk diajak. Supaya bermukrah sambil kali sing sami ngomong. Lajeng, sajane kan sira merasakan banget. Sampai sekali sira lagi sudah Jepang, kok malah sungguh paso yang musik koyo biasa. Malah tawar-tawar tanah. Pacokan oposisi turun keraton lain dataan raya kang kapipindo kowe ngarake surangan Jepang malah bungkus kowe kemudian apa yang mangkon ing keraton bakal cukup semenyerai Yogi nopo jati sing dakar kagatan putraan bisa kematian pun kakang melejak minangka narindra oleh keraton putih. Kakang Bimo Cilik. Kakang Bimo Cilik. Kepala langsung. Kowe ingkang sowan suwun Prabu. Kakang Bimo Cilik dak keparake suwan oleh penapa musuh. Sinuwun Prabu Damarmoyo. Rumaos kaget salebetipun manah. Sekawit kula katinggalan mapan wonten ing telenging wana. Namung yektosipun wonten kawigatosan menapa sinten? Kakang Bimo Cilik inggih dadi arep rohanan. Garwaku dhewe ngabarake ana sak tengah alas. Saya-saya mbari prangkat gedhe. Antara Wonosegoro lan ing kraton pundi. Malah kapura garwaku Candrawati sinailake suran Sampun babaraken. nanging kakang Nanging Gusti. elok ing jagat pacobane kira-kira jagat laire suara Jepang katon bungkus Kawujudan Sinuwun Prabu Damarmoyo dahat pengayoman kula. kakang Patih Bimo Cilik. Senaosa panjenengan dalem katem bente mawon nampi pacoban ingkang matumpu undung bebasanipun. Nanging panjenengan dalem kula aturi ampun kekes ing penggalih. Yo kira apa kakang?
Jalaran menapa sinuwun? Bayi kawujudan bungkus punika boten namung wonten ing negari pengging punika boten. Monggo to katuran pirsa. Rikala wonten ing pewayangan punika nggih wonten satunggilipun bayi mijil bungkus. Boten sanes atmajane Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata patutan kalian Dewi Kunti Talibrata. Punika kagungan putra ingkang mijil bungkus. Ing mriku Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata rumaos lengsem. Atasipun pangayuman kagungan putra kok mijil bungkus. Teman Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata utusan ingkang abdi ingkang supados nyetrakaken ingkang konang mijil bungkus mapan wonten ing telenging wana ingkang kawastan wana Tebrosara. Sasampun bayi kasetrakaken wonten ing telenging wana Tebrosara. Bayi dungkap 17 warsa. Ngepasi gara-gara ingkang tinempuh wonten ing kajuwangan Salendra Bawana. Boten sanes titianipun Bathara Indra ingkang kawastan Gajah Sena. Gajah Sena ngupadi pikantuk kaswargan jati. Satemah damel gara-gara wonten ing kajuwangan Suralaya. Rikala semanten pinanggih dhateng Sang Hyang Girinata nggih Bathara Guru. Gajah Sena dipun pariwisarana saged pikantuk kaswargan jati kalamunta saged badharaken titah ingkang katembet mijil bungkus mapan wonten ing telenging wana Tebrosara. Boten dangu Gajah Sena tumurun saking Dirgantara dumugi wonten ing telenging wana Tebrosara. Sinareng Gajah Sena mangertosi dhateng bayi ingkang mijil bungkus. Bayi kala mau ditujah mawi gadingipun. Satemah bayi saged badhar nanging elokipun Eloke kaya piye? sasampunipun bayi badhar Gajah Sena seda. Banjur Boten dangu wonten rawuhipun Sang Hyang Kanika putra nggih Bathara Narada. Rikala semanten bayi badhe nyuwun pirsa dhateng naminipun. Nanging Sang Hyang Bathara Narada paring jimat asma dhateng bayi kala wau jumbuh kaliyan kedadosan. apa sing diparingake marang jimat asma pina? Bayi ingkang rikala semanten dipun setrakaken wonten ing telenging wana Tebrosara. Bayi punika boten pejah nanging kapara brata utawi tapa ingkang saged badharaken boten sanes Gajah Sena. Pramila bayi punika kaparingan jimat asma Bratasena. Menika wonten ing pewayangan. Punika lho. Napa sambunganipun dhateng para titah wonten ing Ngacapada? Sinuwun Prabu Damarmaya. Monggo katurane mut. Kula tasih mut rikala kula mayiswa. Kula nate kepireng ujaring para winasis. Ujaring para pinter samiya ngendika. Yen to wonten satunggilipun titah lair kawujudan bungkus. Bayi kala wau saged walaya temaing jati utawi saged badhar. Amarga cilik iki kalamun menika dadi syarat lan sarana bondo donya Mas Picis Rajabana bakal kuparingaken dhateng titah. Punika saranipun sanes Mas Picis Raja. Banjur menapa Kakang Kimoci?
bayi saged badar yen to dipun sudet kanthi tugi ketanireng sinuwun. Menapa menika saestu? Menapa panjenengan menika anggadhahi tugi ketanireng utawi lantaran menika? Sinuwun Prabu. Senaosa prunte dereng saged katondo tugi ketanireng. Nanging kula badhe budidaya ngupati sawana ingkang saged badharaken ingkang putra sinuwun. Pramila menawi pikantuk palilah dalem kula ugi badhe suwun ampun ingkang putra sinuwun. Iya Kang Mas Damar. Menawa kabeh ingkang kesalahan sama bisa nikso badang putra musikaten bakal diambil barang kakak tersebut. Monggo Paman Pati. Sinuwun Prabu. Sawetawis medal nyuwun pamit. Namung nyuwun pangestunipun sinuwun. Inilah bahwa menawi ingkang kesalahan sarono bisa ning bandari putra musikaten. Yo Kakang Gusti Ati. Ya putra saking Bandar Kang.